maha welas kelawan asih nenuwun yang maha agung mugia angsal mugia angsal rahayu angsal barokah sakulas parakan mugia angsal selalu mama tuan rumah mimi tuan rumah sedaya budaya seni warisan sing parawang warisan sing nenek moyang seumur beli bakal hilang sing wajib dipus-dipusti sing wajib hati-hati seni sandiwara dwi warna pimpinane mimika jiwa sringi pengurusnya Ayunda Masa Juriwit alamatnya Desa Santing Kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu sesepuh sedaya nyuwun agung pangapunten sekat lair kalepatan sekretaris jambu alas jambu kemuning wis lawas ketemu maning asal mas pada warase kapan bae pasti ketemu maning mama tuan rumah mimi tuan rumah kanggo kang repan tanie kedik kanggo bos baso kentunge kedik
ayahe pangares kang ditembangi kanggo mamai aris kae kedik kanggo papae Firzae kedik emane-mane wong seduluran ora bakal lali bae selawase mama tuan rumah mimi tuan rumah Demange kedik papai haikal mamai haikal calon majikan minangkane sing mirengaken papai Firza wong lungsalan ayahe pares wong kempet najan dinali-lali Suryadi minangkane sing ditembangi ayahe Akila kedik bundae Akila bos Dharma Ayu mama Satori minangkane calon majikan wong ampel bos plastik nok yuyun wong Cikugur papai Yuya mamai Yuya calon tuan rumah kanggo mamaku kaji udie kedik minangkane mamaku wong Taman Sari mimiku kaji carine kedik sing duwe nok cinse nok Aryati esek kedik nok Aryati esek nok Santi kedik mama tuan rumah mimi tuan rumah aja lali semawang asek bos basok kanggo angkang milih bos tebas angkang mil bos tebas dewek angkang mil bos tebas dewek angkang mil bos tebas dewek aduh angkang mil bos tebas karepan taniye sing duwe kebo abang kang kamile kedik minangkane bos tebas kanggo mama tuan rumah minangkane sing ditembangi dilalikan angger ora bisa lali abadaretan kanggo ayahe
Suryadi kanggo bos tebase kedik kang Kamil kang Repan tania kedik kanggo kang temone kedik minangkane bos BM sing jambe bos baso kentunge kedik mamai aris kae kedik minangkane sing duwe santing jambe ajalani abadatan ajalani majikan nom bapae merja wong lumesalang ayahe pares wong kempet dewek bos baso kentunge dik minangkane sing ditembangi aduh majikan tua sing ngormati simpen kang Repan ning jero klebur ning sejrone bati
kan nomek di kang repan jati aja oklap kebo abang kang repan ngejalop di gawe ngamun bos tebase gede bang putih lungan sing triki lan hati-hati wong kempen kanggo wong lungsalan aja lali kanggo wong cikedunge gede minangkane abadar dewe jambe aja lali kanggo kang repan panisik duwe kebo abang ayahe pares wong penting sing duwe samping mamai ariska aja lali wong duluran kanggo nok Aryati esek nok Santi kedik nok Citsa nok Yuyun calon majikan dewe papai piljangan minangkane wong lungsalan matur kesuwun kanggo bos tebas matur kesuwun Mama Suryati matur kesuwun sing duwe batu nisan dewe jalani mamae Arista matur kesuwun wong kempet ayahe pares matur kesuwun kang repan tani matur kesuwun bos bakso kentung matur kesuwun kanggo kang temolong jambe matur kesuwun abadatan wong Cikedung aja lali selawase abadatan nyaturakeun matur kesuwun bos Dharma ayu ayai akira bundai akira papai aikal calon majikan mamai aikal ekti kanggo bos Demang ekti calon tuan rumah bos Depan Jati ekti apa is sing ditembak bos muda dewe sing ditembani bos muda putra muncul bos muda putra muncul matur kesuwun kanggo bos tebas sekedik sing direngati keseputi pare kedik ngajalali selawase balung pare dewi kasan tole galar najalan gawe kato mamai Ariska gawe kato ning bayang